kata orang tua lebih baik dulu hitam sekarang putih daripada dulu putih sekarang hitam. Amin, amin, amin. Nggih, kula tirunen. Nggih, kula tiru, Pak Dik. Nggih. Yo tirunen iki kan golek bojo. Saya takon. Nyapone? Akeh sing titip pertanyaan, nyapone karo niken ki. Aku wis menghindari pertanyaan kuwi lho. Loh, aku dititipi pertanyaan karo panitia kok. Kok beban lo aku? Ya itu kan profesional seorang seniman. Tenang jodoh kan nggak ada yang tahu toh Pak D. Tenang jodoh kan urusannya besok karo sopo terserah apa kata Tuhan. Tenang. Yang penting kebutuhan panggung itu harus chemistry antara dalang dan sinden itu harus kawin Pak D. Kawin ki rane dur panggung. Maksudnya chemistry-nya. Oh, chemistry. Ya. Kerjasama. Kerjasama kan sesama seniman siapapun boleh. Ya. Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana-pana maragana samirana lan warayang Pancabayu pagulingan wisi anglima Satrio bagus tur cakrak ngendhek marang laguku kowe sapa putra dalem Nalendra ing mamenang putrane Prabu Sri Aji Jayabaya kekasihku Raden Jaya Amijaya. Kowe sapa buta kembar sakloron? Aku duta saka negara Seloma. Utusane Ratu Gustiku Prabu Yaksadewa. Jenengku Patih Kala Kridaksa. Aku Patih Kala Hudraksa. Gemprang-gemprang kaya kidang, ngemprong-ngemprong kaya sima barong. Duwe perlu apa jumujug mring kraton mamenang kene? Ngestu padha dawuh pangandikane Ratu Gustiku Prabu Yaksadewa. Anggone duweni gegayuhan kepengin palakrama kelawan atmajane Prabu Sri Aji Jayabaya. Wanita cacah telu kang sesile Dewi Pramesti, Dewi Pramoni lan Dewi Sasanti. Kamangka layang panglamar wis sawetara wanci ditampa kelawan negara mamenang ya negara Kadiri. Ning kenang apa kok babar pisan durung ana wangsulan saka Prabu Sri Aji Jayabaya. Babakan ditampa apa ditampik panglamare Ratu Gustiku Prabu Yaksadewa. Buta sak kembaran. Dina iki uga aku kang dadi sedulure tuwa adiku si Pramesti, Pramoni lan Sasanti kang bakal ngedekake wujuding Giri Swayembara. Kelakon kang jinangka Ratu Gustimu saka negara Seloma bakal dhaup kelawan putri Kadiri katelune pisan yen wis kelakon pecah dadane ilang nyawane Raden Jaya Amijaya. Wah. Glunungi tadi pepes kowe. Ambruk. Ya.
Sira Kang. Ya. Hei, wah. Ah. Ya. Untalke. Ya. Hi, ha, hi, ha. Hei. Ya. Wah. Hangudhari tias reriwut Urwati rawat wawati Wedi lamun kauningan Hing Kepriye kabul kawusanane kula putraku bocah bagus bocah sigit Jaya Ami Jaya Duh Kanjeng Rama kepareng munjuk atur mendlong barisan negari ing Mamenang. Kula kaliyan Wadyabala Kadiri mboten wonten ingkang monggo pulya tanding yudha mengsah Patih Kala Kridaksa saha Patih Kala Hudraksa utusan saking negari Seloma. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Sajak arah seksa sak kembaran kae ora kena sinangga gampang. He Jaya Ami Jaya. Kados pundi Rama Dewaji? Sisan gawe biya warakna marang para kawula akeh lamun Ratu Mamenang Prabu Sri Aji Jayabaya ngedekake wujuding giri swayembara ora ngemungake para kawula ing Mamenang senadyan wong jaban rangkah lamun bisa madhangake pepeteng ngudarake reruwet ingkang mapan ana ing kraton Mamenang kanthi dalan hanyirnake buta loro sak kembaran bakal ndak ganjar putri boyongan Atmajaku katelune pisan Pramesti Pramoni lan Sasanti dadi kukubane sapa wae kang bisa nyingkirke klilip mungguing Mamenang nyuwun pamit Rama Dewaji duga-duga gina wong ati-ati aja nganti keri Jaya Hami Jaya Sikra kang bala dumingal
punapata merah ingsun prihatin waspokong ijil tuhu dahan tanpa karya sangkang rinemakan Gusti Jaman Ramayana wis winalik Mahabharata. Jaman Mahabharata wis winalik jaman Madya. Parandene ana sakwening makhluk ingkang kepareng hamenangi telung jaman. Hanenggih punika ta warnane pendhita ing kendhali sada peparep Begawan Anoman ya Sang Arsi Mayangkara. Pendhita kang wis keladuk ya suwane bebasan tan kena cinacah wilangan kang dadi umure. Nalika samono Sang Maharesi nedhengipun hangeningaken cipta, hangleremaken punang rasa hanggambuhaken ingkang karsa parandene tanpa antara lama. Ing akasa ana gumebyar cahya sumunar gilar-gilar nanging datan hambalerengi. Sirnaning cahya wentes Sang Bathara Bayu ya Sang Hyang Maruta giyahan jogaraken Ari Sang Resi Mayangkara. Alam ing mawa limut kalamatan jroning halam anyut oh Gusti punika pukulun bayu ingkang hanjogaraken anggen kula mangsa samadhi maladiening Mayangkara ya. Iki wis titi wancine jeneng kita Mayangkara pundhat anggon munetepi marang kadhareman suci. Nanging sadurunge jeneng kita Mayangkara ngambah alam kamuksuwan. Isih ana kewajiban siji, kewajiban pamungkas kang kudu jeneng kita tindakake, Mayangkara. Punapa malih kang kedah kula lampahi pukulun. Kewajiban pungkasanmu ya kuwi Mayangkara kudu bisa ngrukunake tedhak turun Pandhawa. Mayangkara kudu bisa ngrukunake tedhak turune Parikesit, manunggalake rasa kekadangan ing antaraning negara Mamenang ya nagara Kadiri kelawan negara ing Yawastina awit apa? Awit lelakon kawuri wis nggancarake Ratu Yawastina jejuluke Prabu Kijing Wahana. Kuwi sing mateni ora ana liya kejaba mung ratu ing Mamenang Prabu Sriaji Jayabaya. Kamangka Kijing Wahana kang sarta Jayabaya kuwi maksih tunggal terah, maksih tunggal darah. Padha-padha tedhak turune para Pandhawa biyen. Sakpatine Prabu Kijing Wahana. Anak-anake Kijing Wahana padha keplantrang sing dadi uripe. Mbuh ana ngendi papan dununge? Lamun Mayangkara bisa ngraketake balung pisah ngrukunake negara Mamenang lan negara Yawastina. Ing kono Mayangkara bakal bisa nggayuh kasampurnaning pati. Ora rampung.
Pabantu wahyuning halah Kiyo dumilah mangolah ilmu bangkit Iki sapa iki? Kula atmajanipun swargi Prabu Kijing Wahono. Ing nagari Yawastina Kanjeng Eyang kula pun Astra Darma. Kula pun Darma Sarana Kanjeng Eyang. Kula pun Darma Kusuma Kanjeng Eyang. Wah. Anake Kijing Wahono. Aku mbahmu le, mbahmu Kapianoman. Kanjeng Eyang. Kowe putuku. Kowe tedak turune Pandhawa kowe. Tedak turun Parikesetya. Ning ngguri sapa kok kaya tau roh. Aku wis tuwek aku. Aku wis rumangsa ra iso apa kae sapa. Wong tuweke hawane kudu nangis lho wong tuweke. Kowe sapa? Kula Petruk. Oh, kowe Petruk biyen nggih. Aku wis ora iso apa-apa. Aku ora duwe apa-apa, Truk. Ya. Kaya nyekeli kono aku. Apa yo sik. Wis tuwek ya. Niki anake Swargi Prabu Kijing Wahono. Kowe jaman Ramayana duwe utang aku 500. Ayo, mbok saur ora? Duwe utang lho, kowe jaman Ramayana. Jaman Ramayana nganti saiki 500.000 ora aji apa-apa. Ayo, mbok saur ora? Ya tak saur saiki. Lah ngono. Masane opo? Masan. Utang iki ora nggo ning donya, gawa ning akhirat. Wayang yo kerja akhirat berat. Astra Darma rene inggih Kanjeng Eyang mboten duga mono paduka leluhur kula ingkang kacariyos wonten dedungingan tinemunipun jebul jengandika maksih sugeng Kanjeng Eyang. Yo. Leluhurmu biyen para Pandhawa kang dadi satriya mustikaning jagat raya. Bekti kula katur Kanjeng Eyang. Yo. Mesakake kabar sing ndak tampa. Plantrang-plantrang sing dadi uripmu. Sak bedhae negara Yawastina. Sak sedane ramamu Prabu Kijing Wahono sing disedani karo sedulure dhewe Sri Aji Jayabaya. Gesang kula sampun mboten kanten-kantenan Kanjeng Eyang. Timbang dados buron laronipun tiang-tiang Kadiri. Langkung prayogi kula tumekaning pati Kanjeng Eyang. Kowe aja mati. Sing mati ben mbahmu dhisik. Sapa kae, Gong?
lonjong mimis sing dadi playumu. Melarmi engko sambekamu sapa iki? Kula majanipun Prabu Sriaji Jayabaya ing Mamenang. Kula pun Jaya Ami Jaya Kanjeng Eyang. Wah, putu-putuku do mlumpuk napa methuki marang mbahmu Mayangkara putu. Kula nyuwun pengayoman Kanjeng Eyang. Kraton Kadiri dinten sakmangke geger awit pangamuk ing raseksa sak kembaran. Nuwun inggih kala Kridaksa dalah kala Hudraksa. Ingkang kepengin hanglamar kembang Kadiri nuwun inggih Pramesti Pramoni dalah Sasanti. Prajurit Mamenang samya kasesering jurit wekasan Kanjeng Rama ngadani wujudipun Giri Swayembara. Sinten kemawon ingkang saged nyernakaken reretu wonten Mamenang kasembadan Hanguka Putri Boyongan adi kula katiga. Yah, Poneyang kang bakal jumangkale. Poneyang sing bakal ku mrembyah. Nanging lamun aku bisa mateni buta sak kembaran. Apa dikeparengake putri telu kuwi mau dadi garwane bocah telu kang mapan ana pungkur kuwi iki? Punika sinten Kanjeng Eyang? Lho, iki Atma Jendra Yawastina biyen putrane Swargi Kijing Wahana. Jenenge Astra Darma Darma Sarana lan Darma Kusuma piye? Kira-kira gelem apa ora? Yen kowe gelem tegese iki mengko tedhak turun Yawastina. Bakal rabi kelawan tedhak turun Kadiri. Nglumpukake balung pisah. Ora ana jurang pamisah ing antaraning Yawastina kelawan Kadiri. Nggih, ngestaken dawuh Sang Resi, hak jangkae buta loro kae. Tuntunan aku Jaya Mijaya. Angati Sudama Gusti sasangka kasungan surya hing ana Rewanda Seta ngadang marang lakuku kowe sapa? Aku jagone wong Mamenang. Aku Resi Mayangkara. Wah, ya dalah. Ketek tuwek keplek meh matek. Lah tak wani magut ana ora nanggono. Senadyan aku wis tuwa. Bebasan mlaku ora jejeg lamun ora tinuwak nganggo teken. Ning yen mung buta kroco-kroco kaya diapurmu klekon tak nggih gateng. Aglak limpamu biang satele. Gawe!
Aja mlayu. Ah. Wah. Ayo, tak marem mulai. Ah. Ya. Wah. Kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jeneng ing wang ngaturaken panuwun dhateng Kanjeng Hyang Resi Mayangkara ingkang sampun paring suluh sulak pepadang tumrap bumi mamenang ingkang nedheng kalimput ing mepedhut. Sami-sami sinuwun. Sinuwun Sri Aji Jayabaya. Kula menika rumaosi sampun jumpu. Sak saged-saged kula gesang kula menika piguna tumrap bebrayan agung. Gandeng kula sampun sembada hangluwari wujuding giri sayembara. Menawi kepareng putri paduka katiga badhe kula dhaupaken kaliyan satriya ketiga ingkang wonten wingking kula. Punika tedhak turas Yawastina rumuhun. Hatmajanipun kadang paduka piyambak lenggih swargi Prabu Kijing Wahana. Nuwun inggih Sang Resi. Kula badhe hanetepi janji kula ingkang sampun kawedhar. Mbok menawi sinten kemawon ingkang saged nyirnakaken reretu mungguing negari mamenang. Inggih menika ingkang saged handhau putri kula katiga. Lah menika maknanipun sampun boten wonten malih jurang pamisah ing antarane mamenang lawan Yawastina. Dipun cupet raos memungsuhan dipun sambet raos kekadangan. Ingkang sampun inggih sampun mamenang lan Yawastina sami-sami mbikak lembaran enggal ingkang kebak ing raos katresnan lan kekadangan
ngestoaken dawuh Sang Resi Mayangkara. Astra Darma, Darma Sarana. Oh, kelan kowe Darma Kusuma. Wis kinodrating jagat pinesting widi pinurbing dewa. Lamun putri Kadiri dadi jodomu. Edak turune Sriaji Jayabaya. Kuwi ora ngemungke wanita lumrah nanging kae dadi pralambanging katentreman kang sarta kamulyan. Sabdaning Mayangkara, sapa wae wanita tedhak turun saka Kadiri, angjejeg imane manteng pangestine bakal dadi mustikaning para wanita sak jagat raya. Ning kosok baline, lamun wanita tedhak turun Kadiri nglewar sing dadi mane, bobrok sing dadi budi pekertine, ora bakal nemu wahyu ning malah dadi bebendu tumrap jagat iki. Putraku bocah Jentara Jaya Ami Jaya mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Waleh-waleh menapa Kanjeng Rama? Sakpatine duta saking negari Seloma. Ratu Seloma kedadak ngebak peperangan tumuju mring negari Mamenang. Prabu Yaksa Dewa ngancam ngincim kawibawan jengandika Kanjeng Rama. Iki sing tak enteni wit mau. Akeh sing bakal tumandang gawe Raden. Yo. Angudari tiasara riwut ora wete arawat hati Ratu Seloma Prabu Yaksa Dewa jejulukku kowe sing mateni patihku kekaronen ya pancen bener. Arep ngopo kowe? Utang wirang saur wirang, utang pati saur pati. Kethek kempong perot jambul uwanen. Kasektenku kang bakal nguntapke nyawamu. Wah, ya njoget le, njoget tak kendangi kowe. Weh!
Iya. Iya. Wah. Wah, mantep tanganmu. Ya. Wah. Ah. Ya. Ya. Wah. Wah. Utiar kowe. Yen kepruk mestakane Resi Mayangkara ngagem pusaka dalem godo Kiai Wesi Pulo Sorani. Pusakane ora Prabu Yaksa Dewa pranyata godo ingkang ampuhe kagilo-gilo. Semrepet panone Resi Mayangkara, eling-eling Resi Mayangkara mantan Gembong Swela Giri. Pramila ambruk ing badan Sang Mayangkara anyarengi ngedalaken karosan ingkang pungkasan. Ambruk badane Sang Mayangkara mapan ana dadane Prabu Yaksa Dewa. Den gigit janggane Prabu Yaksa Dewa. Sakayange kalian Resi Mayangkara. Pejah mati sampyuh moksa Sang Mayangkara. Ayo putih ya kowe. Hilang sukmamu kowe.